Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya wa rasula. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma. Amin ya rabbal alamin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ayo. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Surat Mujadalah ayat 18. 18. Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum. Yauma yab'atsuhumullahu jami'an fayahlifuna lahu kama yahlifuna lakum Wa yasabuna annahum ala sayyi. wa yahsabuna annahum ala syai' Ala innahum humul kadhibun. ala innahum humul kadhibun. Istahwadha alaihimus syaitanu fa'ansahum dzikrallah. Istahwada alaihimus syaitanu fa'ansahum dzikrallah. Ulaika hizbus syaitan. Ulaika hizbus syaitan. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Ala inna hizbas syaitani humul khasirun. Innal ladzina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adzallin. Innal ladzina yuhadduna Allaha wa rasulahu ulaika fil adzallin. Kataballahu laghlibanna ana wa rusuli. Kataballahu la'aghlibanna ana wa rusuli. Innallaha qawiyyun aziz. Innallaha qawiyyun aziz. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alna imama wa nura wa huda wa rahmah.
Amma dzakirna minhuma nasina wa alimna minhuma jahilna warzukna tilawatahu ana al-laili wa ana an-nahar wa jalana hujjata ya rabbal alamin. A'udzu billahi samil alim minasyaitonir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafsi. Yauma yab'atsuhum ing dinane nangekake ing wong akeh sapa Allah jami'an ing hale kabeh. Fayahlifuna mongko sumpah sawake lahu maring Allah kama yahlifuna kaya oleh sumpah sawake lakum marang sira kabeh. Wa yasabuna lan nyono sawake annahum setamene wae iku ala sai ing atase suci. Dadi ing dinane wae dikumpulake maring Allah ing hale kabeh wae sumpah nang Allah kama yahlifuna lakum kaya oleh sumpah marang sira kabeh. Ya sabu wa ya sabuna anam ala sai ngira ngene iku nak manfaate mangke kanggone wong akeh ala sai ing atase sawiji-wiji. Ala inaum humul kali. Eling-eling satemene wong akeh iku padha ka ora. Dadi wong akeh iku ndadekno sumpahe sebagai mencegah dirinya dari jalan Allah. Bondo lan anake iku ora ana manfaate. Wong akeh iku penduduk neraka. Yauma yab'atsuhum jami'an fayalifuna lahu kama yalifuna lakum. Dadi wong akeh sumpah-sumpah nang Allah. Sumpah tapi ke ora. Dadi nalikane wong akeh dikumpulake dina kiamat, mulai awale wong akeh sampe akhire wong akeh gak ana sing kliwatan. Wong akeh sumpah marang Allah kaya sumpah marang sira kabeh. Ya Allah, kula niki atase pituduh kula nggih istiqomah. Sumpah nang Allah kaya sumpah nang gone manungsa di donya. Sebab nalikane di donya biyen wong terus padha percaya, akhire gak diganggu. Di apa? Nek di donya manfaat, tapi nek gone Allah sisi Allah gak manfaat. Ya sabuna anhum ala sai dikira ngono iku ana manfaate. Lah nek manusa cara menghukumi kan sing ketok tok. Masalah hati urusane Allah. Ala innahumul kadhibun. Wah, jane jagoan koro. Dadi ngono iku sifat-sifate wong munafik, sifat-sifate wong sing musuhi agama Allah. Terus istahwada nguasai
alaihi mengatasi wong akeh sapa setanu setan wong model niku wis dikuasai setan disetir karo setan bangsa mongko nglalekake sapa setan ing wong akeh zikrullah zikir maring Allah ngono kuwi wis apa dadi sifat kebiasaane wong akeh. Bukan surat Al-An'am surat nomor 6 ayat 23. Semalam takun fitnatuhum illa angqalu wa rabbina ma kunna musyrikin. Ayat sadurunge wa yamana surum jami'an sumana kulladina asyraku aina syurakaukum walladina kuntum tazumun. Semalam takun fitnatum illa angqalu wa rabbina ma kunna musyrikin. Ungdur kaifa kadzaba ala anfusihim wa dhalla anhum ma kanu yaftarun. Dadi nek ing dinane ingsun kumpulake wong akeh kaum kabeh terus diucapake nang gone wong sing musyrik endi sekutumu biyen sing mbok akoni nuli ora ana jawabane kejaba wa rabbina ma kunna musyrikin kula mboten tiyang musyrik. Undur kaifa kadzaba ala anfusihim deloken wani goro atas dirinya sendiri padahal awake gak tau ngomong ngono. Tapi wani sumpah nek ngomong ora musyrik. Wadala anima kan yaftarun lan ilang saking akeh apa-apa sing diperbuat dening wong. Oke. Surat ke-6 ayat 22-23. Dadi ngene iku istahwadha alaihi syaitan dikuasai setan. Fa'angsam dzikrullah mongko akhire lali saking zikir marang Allah. Ulaika taim kunu mungkono iku hizbus syaitan. Golone setan. Dadi ku apa? Wani goro atas dirinya sendiri. Alailing inna hizbas syaitan satemene bolone setan utawa akeh iku khasiruna wong kang rugi. Jadi wong akeh dikuasai setan demi kemenangannya, demi nutupi kesalahane, kadang-kadang wani sumpah sampai kayak ngono itu. Sampai apa? Fa'angsam dzikrullah lali zikir nang Allah. Berarti apa? Lali salat kan puncak daripada zikir. Dadi setane iku nguasai sehingga nglalekno saking zikir nang Allah. Mulane nek ana wong telu
An Abi Darda qala sami Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yaqul ma min salasatin fi qaryatin wala badwin la tuqamu fi musalla ila qad istahwada alaihimus syaitan fa'alaika bil jamaah fa inna ma ya'kulu dhi'bu al-qasiyah. Ngerti? Jadi nek ana wong telu ndek gone suatu tempat, suatu desa utawa desa terus gak ana salat jamaah. Misale sampean lunga wong telu terus dari perjalanan mbok iku jamak, mbok iku qasar. Sampean gak nglakoni jamak, gak nglakoni qasar. Padahal wong telu gak ngadakno salat jamaah. Lah nek wis model ngene iku berarti wis dikuasai setan. Falaika bil jamaah. Mongko netepana jamaah fa inama ya'kul dzibul alqasiyah. Sak temene apa? Serigala iku mangan apa? Wedhus sing ijen-ijen. Dadi lek sampeyan wong telu misale terus gak jamaah berarti wis disaut setan padha karo wedhus sing ijen-ijen disamber karo kiri serigala. Dadi supaya negakno salat jamaah. Lek wis gak salat jamaah berarti wis dipangan setan. Ala hisbas syaitani humul khasirun. Dadi lali zikirna Allah iku la bolone setan. Bolone setan iku wong sing rugi. Innalladzina sak temene wa akeh yuhadduna wa bantah ing Allah wa rasulahu lan utusane Allah ulaika utai mengkono iku fil adalin ing dalem kehinaan baik di dunia maupun di akhirat. Jadi di dunia hina, di akhirat tambah hina maneh. Jadi sapa sing nentang Allah Rasul ora nuruti perintah Allah, perintah Rasul, ikulah wong sing sar. Kataba netepake sapa Allah mewajibkan la galiban yakti menang temenan menang galiba ana ingsun wa rusuli lan pira-pira utusan ingsun. Dadi Allah netepno memberi hukum, mewajibkan dalam takdirnya dan janjinya Allah itu gak bakal disulayani, mesti bahwa Allah akan memberikan kemenangan ing atase para rasul. Inna wasdina awi qawiyun zat kang kuat aziz maha perkasa. Dan surat 40 surat apa? Surat ke-40 surat Ghafir. Ayat ke-51.
Astagfirullahaladzim. Temu. Inna lanansuru rusulana waladina amanu fil hayati dunya wa yawma yakumul ashhad. Yawma la yanfa'u dhalimina ma'dziratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Dadi janjine Allah yakti ingsun bakal nulungi para rasul lan wong sing iman fil hayati dunya wa fil akhirah, baik di dunia maupun di akhirat. Yauma yakumul asyhad, dinane jemeneng para saksi. Yauma la yanfa'u dzalimina ma'dziratuhum wa lahumul la'natu wa lahum su'ud dar. Dinane wong sing dolim ora manfaat udure wong akeh, alasane wong akeh, lan kedua akeh iku lanat lan sak elek-eleke desa. Naudzubillahi min dzalik. Dadi Allah janji bahwa Rasulnya pasti akan menang. La aglibana ana wa rusuli, yakti menang temenan isun wa rusuli lan utusan isun. Mulane wis apa nulung agamane Allah, pasti Allah akan berikan pertolongan. Iku wis janjine Allah. Wa inda jadana lahumul ghalibun. Surat Saffat. Walaqad sabaqat kalimatuna li ibadinal mursalin innahum lahumul mansurun wa inda jadana lahumul ghalibun. Ayat 171 Surat Saffat. Temen wis kliwat kalimat ingsun, ketentuan ingsun maring pira-pira kawula ingsun sing diutus. Innahum lahumul mansurun, sedene akeh yakti wong kang oleh pitulungan. Wa indana jundana wa inna jundana lahumul ghalibun. Sak temene bala ingsun iku yakti wong kang menang. Tadi wis janjine Allah bahwa Allah akan memberikan kemenangan kanggone Rasul lan orang-orang yang beriman beserta para Rasul. Pirang-pirang bukti kaya dene kaum Nabi Nuh sing menentang kerem langsung gelem melok Nabi Nuh ya selamat numpak perahu. Semono kaum Nabi Hud lan liyan-liyane sapa sing melok Rasul, nulungi Rasul, mesti akan mendapatkan pertolongan. Lah nek sampean wis oleh pituling Allah, gak ono sing iso ngalahno. Iyang surukumu wahu fala ghalibalakum. Surat apa? Lamun Allah nulung marang sira kabeh fala ghalibalakum, kalau sing iso ngalahno marang sira kabeh. Bukaan surat Ali Imran surat ketiga insyaallah ayat 1 benar. Yang sirkumu fala ghalibalakum, lamun Allah wis nulung marang sira kabeh sapa Allah, fala ghalibalakum mongko ora ana kang iso ngalahake marang sira kabeh. Dadi nek wis oleh pituling Allah gak ana sing iso ngalahno. Masya bolone nggur sethithik. Mulane kamin fiatin qalilatin golabat fiatan
kasiratan biidznillah. Pirang-pirang pandang sing sethithik isa ngalahno golongan sing luwih akeh. Surat apa Ibu? Kamin biatin qalilatin. Al-Baqarah. Ayat itu. Ceritane Taulut karo sapa? Jalut. Akhirnya Taulut dadi raja, akhirnya sak menang. Kate budal, aja ade ngombe banyu kali. Kejaba sak cawukan. Akhirnya liyane kaum hanya 313 orang yang mampu melok perang. Keyakinane kamin fiatin qalilatin walabat fiatan kasiratan. Bedinilah pirang-pirang golongan sing sethithik ngalahake kelompok sing luwih akeh dengan izin Allah. Ketemu. Al-Baqarah. Bagaimana ceritanya Talut? Ayat 249. Qala alladziina yadunnuna anna mulaku kam min fi'atin qalilatin ghabat fi'atan kasiratan biidznillah wa huwa ma'as sabirin. Allah beserta orang yang sabar. Al-Baqarah 249. Dadi nek pitulungi Allah wis teka, wis gak ana sing isa ngalahake. Saya ada pertanyaan? Sekian kaji kita, semoga memberikan kefahaman pada kita, amin. Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin, Allahumma faqina fiddin. Doa sehari, Allahumma bika sayna wa bika asbahna wa bika nahya wa bika namutu wa ilaikal masir. Orang tua, Rabbi firli warhamhuma Saitu istighfar. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta wa ana abduka a'udzu bika min syarri ma sana'tu. Virus. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa alihi washabihi ajmain. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana ighfir lana dzunubana wa israfana fi amrina wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Rabbana afrigh 'alaina sabra wa tsabbit aqdamana wansirna 'alal qaumil kafirin. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladziina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina alladziina aamanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina min ladunka rahmatan wa hayyi' lana min amrina rasyada. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Kafaratul majlis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.